De Niken Cahayuna. Nggih, sugeng dalu Ayah Minto. Wah, ora usah anu, Nduk. Pak De ngono malah demen aku. Kok Pak De? Mas mawon, Mas. Lah. Aa Minto. Aku kira nyawang karo awakmu biyen isih mlenes mlegug saiki kok ketok le mlencir niki ya. Lho, jenengan dereng ngertos lek kula pun ju nemeng niku Mas, sansaya mlegug. Iya, ing ngertos bocah kok le ngawir kaya ngono. Ing wirung karo lambe kok le toto kaya ngono lho. Ha iya. Toto pripun to? Gas iki disawang ki kepenak. Aja kowe iki wis SMA ya, Dok? Dereng. Kelas? Tasik kelas kali SMP. Oh. Cara CSD kelas terus sesuk tak gathukke karo anak kula. Lha nggih mboten napa-napa wong kula niku tasik mboten kesesok leke mase puron nggih mboten napa-napa. Iki tas sunat lho kuwi, tole tatet iki tas sunat lho. Lah nggih tas sunat bar niki lek cepet gedhe. Nah, tenan. Besok dalange Mas Tatet sindene Mbak Niken Salindri. Aku mbayangke Yuten wis umur pira ya sok. Nek kula sami ale dalange. Ayo. Pun ngeruat, kula nggih sinden ngeruat. Wah. Aku ora pengen ngeruat kok yo. Oh, mboten pengen. Aku besok iki lek wis rampung dalang, aku tujuanku mung siji. Arep mondok terus ngaji. Ya. Lho, iku lek tujuan utama to iku. Nggih sae jane, mondok terus ngaji. Lari. Padha ndak geger. Oh, cangkemmu. Eh ngadek ana cahyo nak coba kaya ngapa. Lah itu anak anu santrine Gus Gendeng kok piye? Nah iki Mbak Niken Salindri. Iki bayake mburi rada didokke sithik kuwi nyincing iki nah. Nggih. Lah aku ora apa-apa gembos sing dirawasi. Eh ngaturke salam kagem penggemar panjenengan ing wonten kandangan nok Cahayu. Nggih, Pak Minto. Kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, kula sangat remen sekali. Jadi kula lek diaturi capek nggih capek, kesel nggih kesel. Seniman soalnya, itu ndak boleh berkata capek. Nah. Apapun alasane, lek dibutuhke kuwi kudu syukur lan tetep dinyangi. Nah, ngoten nggih leres niku leres ning kula kan nggih wonten sekolah pagi, pagi sekolah. Lek sekolah ngomong kok, lek sing Pak Minto aku kon turu ngono. Ora apa-apa. Lah pun panggilan orang tua apa? Seorang seorang siswa yang punya skill itu diistimewakan. Nah. Ah, mboten wonten ngoten niku nggih kula. Ndak enak kono. Aja. Neng kono ndak enak. Oh, neng omahku. Mesti tak istimewake. Lha jenengan napa buka sekolahan? Lho. Buka. Buka. Aku ki seneng buka neng nutup emoh. Pripun to? Sekolah napa niku? Sekolahan ya anu Pripat. Gurune? Kula. Mungkin jenengan ajari suluk to. Ayo, weh, gurune Pak Minto mak tulak-tulak tak. Iya. Nah, Bas, ngerti kan Bas? Sinten. Gangkreng kamu tak golek ke gandengan seger. Seger, tasik seger. Lah iya, kuno senengane mbok enom neng tuwek. Ya lah, dapurane cek cewili. Ya, orang ngerti ya pakmu. Karena sore ini, pangku Pak Po. Pak Po. Ngkresane. Lah nggih no bucange. Lah niki nuwun sewu bucange. Lah kula kali panjenengan pun melalang buana. Lah niki niken praji sak indil-indil. Alah, wit indil-indil kan tak ondol-ondol panggah ndepleng awake dhewe. Lah nggih. Lah ning niki kok dua ngunjenengan mboten nyeluk kula niku teng napa jene? Urung enak sing. Mboten 2 taun lho, mboten kepanggih kali kula. Jane iki ya tak tawak-tawake lho, ngantek sing iki ngibot iki. Kuwi ngerti sing gibut iki tak tawani lho. Lho, kok ditawani pripun to? Teges iki ya ben payu ngono. Ning ora ndereke Pak De sampean kan yo nderek kono-kono to nak. Nggih, alhamdulillah. Ya. Pak. Wah, jajan ibumu ki yo kangen lho karo awakmu. Engko dilekas tak sambat ya. Napa?
tak sambat. Sambat pripun? Tegese iki tak saya tak kon muni nek mahku mengko lek iki ngerjake tatit iki syukuran tok aku. Oh ala ala pun tok gampang jenengan kek. Ku bar boto syukuran ning dalange duduk Pakde lho. Oh, dalange. Dalange sinten? Ah kuwi sampean tekone Dik Tatit iki senengane sapa? Kuwi sing dipilih iki ana telu, Mas Purba, Mas Sigit karo Mas Tangko. Niku nggih sambatan, Gen. Sambatan musuh dalang orang bayar nggih bayar iki apa? Ya ngene iki lho penake padha senine iki lho sambatan kabeh. Iya. Apa meneh sampean gak usah disambati teko. Lho aku rasa disambati lek tole tate iki panggah teko. Iya wis dikeki madang tok wae mangkat ya. Aja meneh iki mengko sambele no. Ya, aku sambel iki meng sambel pecel iki kelingan tahun anu 98. Mak Sombro. Sopo wi? Mak Sombro ki mbiyen jek bakul 02 aku kelingan banget. 02 e wedhus to? Eh. Kecot. Oh, bekecot. Iya. Oh iya. Mak Sombro ki alhamdulillah ki mu yo rawuh neng kene. Oh, rawuh nggih, sugeng dalu Mak Sombro. Mak Sombro. Nggih, Pak De. Ah, ki tembangke diaturke kanca-kanca penggemar Sekar Gadung mligine Mas Edi Kecis ingkang saka Wates Kediri kang uga kepareng rambuh. Lagune napa? Iki enek pundutan sore mau njaluk bring-bringan jajal dicoba dhisik suara gandeng karo Pakde ngaturno jambu alas dhisik coba kaya ngapa? Jambu alas. Oh, nggih sak derenge nyanyi niki acarane Kitan adik di Renanta sinten? Jovi. Jovi. Kensi Arkananta. Arkananta lho, nama yang sangat istimewa, nama yang sangat bagus koyo adine ndek mau lo wajahnya ganteng banget. Ganteng. Lho kudu digondongane. Iya, mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Asma ki Kinarya Bapa. Kinarya Jopo. Aku muni apa? Bapa. Kupingmu sing basa. Oh iya. Jopo ya. Wis to manut awe awake dhewe ya. Heeh. Yo, kaya ngapa? Jam balas dados yo. Hey, Sekar Gadung Indonesia, Niken Salisari. Hey, ojo direpot yo hey sumpah nih batin yen kula tidak gawe ora bakal urut hati terus kelingan, rata-rata,
dadi bojone. Ayo yanto. Ada semut turung rondo ojo direbut. Sumbro langsung neng arep no. Iya. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis katutno. Nelongso rasane ngati. Biyen aku ra lakon melu duwe. Luar biasa. Nggih, pripun Pak De? Wah, luar biasa nggo pemanasan iki. Heeh, sing mbok sosok aja lungguh. Biacok cangkemmu ngene lho. Nggih. Ndendo. Ndang, liane mbut gawe olgak. Kadung semangat jamu, Bro. Oke. Kowe iki bengi iki termasuk binatang tamu. Binatang tamu. 02. Ada bintang tamu dan juga binatang. Ndok niken. Saiki etok-etoke ya. Etok-etoke. Dadi etok-etoke sampean nyawang gembos ki aja nyawang wajahe. Gembos aja kok sawang eleke ning bayangno gembos ki seorang pria idaman panjenengan. Lah. Aku cah tuku rante. Idamane wanita-wanita tahun 97-an. Lho kan kae, saya kan 2023. Secarane upama saiki wis bosok ya cotokane wis jik lewegi. Ora iki sampean ki tak tamatne pomane aku ki dadi Sri Uning, sampean dadi apa? Anoman apa Anoman? Heh, kok Anoman to? Apa jenenge? Apa jenenge? Mayangkara. Heeh, Mayangkara. Mayangkara ketheki. Nah, saiki rayunen Mas Gembos, kaya wong lanang kesenenganmu mawa bawa podang kuning. Podang kuning masa. Niken. Iya masa. Aku mesti anggapin wong ganteng. Iya ancen saman ki ganteng. Mau sawang ke sedotan. Orang. Apa? Di antara pria yang ada di sini lho, yang paling ganteng ki sampean. Iya, liane wedok ane. Ganteng piye wong kaya utawakan kire. Dalange demo. Rokoke aja omoe. Natian wucu. Mengarah Den Mas Gembos ndo. Temo. Kene wong ayu. Ah, kacang. Ayuh. Ya Allah kacang mas. Kulo saestu tresna kalian panjenengan kok. Bareng lungguh tutup kotak kaya. Kang mas. Iki duwe wong wedok loro nok bongko to wong lanang. Kaya Pangeran Surorabin. Niki rambut napa jemas? Heh. Rambut apa rikmo aja jemah. Rimah. Mak Sombrong goyu. Mangga Mak Sombrong enek kene enek iki kan salindri kok. Lah aku biyen sing marahi anu ya Mak Sombrong kuwi.
Iki ga enak dhewe iki ketoprakan kasmaran ngono lho. Iya. Sing alus ngene lho. Kanjeng Pangeran Surorabin. Apa kuwi? Surorabin. Tak minta kowe mau lho, lek nyanyi kok iso ngono iki. Pak Ito, Ito gak ngiri. Surorawe kok kaya ngono ya Surorabin. Berarti ini kan ini yuk kicek kan, kayak ngono malus mana merati. Ati. Monggo Kang Mas. Jan, juragan nuntun kiri e tenan iki. Ya ngene iki lek kate mangku aku iki lho musuh iki lek sak meter kotor ora enak kok. Ora ngerti awakmu. Di bawah rata-rata aku wile. Sikil kukin neng loro temok sawang. Tapi aslinya telu wong ayu. Ojo terpengaruh lho nak. Wih aslinya besang pengen mangku awakmu. Ndi telu ki ngendi wong jelas-jelasnya loro kok. Awakmu ku lek linggo nek kita. Nah apa tak? Iya tak. Untuk lek soy suwi saya mumbul. Saya mumbul. Pit lu gua neng me gembas pit. Eh ojo. Ojo. Nyapa lo pipit munggah neng kene. Lo penak nikah niki gori. Jajal. Ligo neng kene wong ayu. Coba. Mama kok gak kuat? Hah? Kuat kan lo. Jajal coba. Serodo gagah to Kacang Mas mau ngono. Arep gagah piye wong nyelak kuti semono. Payo payo. Eh, delon sawang dalange. Emile, cie. Wes ngene wae ya Kang Mas ya. Ngene wae ora apa-apa malah kepenak. Iya. Iya. Heeh. Lanjut ya Kacang Mas ya. Heeh, dilanjut. Heeh. Ngene iki duwe doan telu bongko to lanang. Kang Mas wau sampun dahar Kang Mas? Sampun. Sampun. Pengen kula dulang napa pripun Kang Mas? Enggak. Didulang kok mana ben mesra ngono lho Kang Mas. Sopo sing dak demen didulang wong ayu? Ya didulang. Iki niki wonten niki jenenge kacang Kang Mas. Kuwi kacang. Kacang ki ngene iki to saiki iki. Langsung delepno nak. Iya. Mangan kacang wo jarwo. Niki Kang Mas. Tak suwe enak banget lho Kang Mas. Lagi banget. Tak enak. Aku yo guri. Mbak, lah niki kok pateng grandul ngeten iki napa Kang Mas? Kacang kuwi. Kacang. Sak esune ku salah Pak Minto niku. Dulangan. Lah iki ngeten iki lek mboten kula pakani nggih mboten kurun malu. Lah nggih niki jan gantung e lengu-lengan jan masalah ngeten iki lek mboten kula dulang ngeten nggih mboten kurun lho. Ngeten iki bar didulang itu biasanya dimii. Bar ngono dimii Pak Minto. Ngebar ini dimii Pak Minto. Ya dimii, heeh dimii. Dimii. Ya ampun, tak kira dimii sing apa? Dimii sing tak kira. Apa ngene? Diglogok nih maksudnya? Maksudnya ki ya di... Oh ngene? Enggak. Ngono tau maksudmu mau? Kleng! Enak-enak! Dewe bojo ngene ki telu Pak De bongko wong lanang. Lah nyapa bongko wong ayu-ayu kok? Ngono kuwi iso dimanfaatne. Ya genah. Ayu. Ya. Dadi wong iki lek duwe bojo ayu kudu sabar. Pak Minto purun kula delang Pak Minto. Lah, ora usah. Purun. Pak Minto ya purun. Oh, Pak
Minto, maaf nggih Pak Minto, nggih lek Pak Minto ki mesti alus. Niken niken, lek Pak Minto ya purun. Aku iso mangan dhewe, aku iso mangan dhewe. Aku rasa mbok dulang aku mangan dhewe. Purun. Pak Minto purun. Kula mboten nak, mboten badhe dulang niku. Aku mangan dhewe. Pak Minto. Bos elekan. Pak Minto purun. Bos gak oleh ngono iki. Mas sampean tak dulangi. Didulangno. Nah, ayo to Mas. Iki ya purun iki. Ayo toh, kok ndek enek sing gelem tak sing dipercaya ki piye to Kang Mas? Masa aku ki kurang alus to Kang Mas? Jarwo purun. Waduh. Wah, jane lek banget iki. Ayo, jarwo purun iki ya. Ayo. Monggo Kang Mas niki kados kulite panjenengan sami-sami hitam. Tanganmu ki nyapa? Didul. Didul. Ora-ora Kang Mas, aku mesti alus dulang sampe. Didulang wong ayu iki lho to. Ngene iki adikku tangi. Meneh na Mas. Penak to didulang wong ayu wa. Ayo Kang Mas panjenengan. Tapi ngitar iso kedur. Ayo Kang Mas sampean, Kang Mas tak dulang sing kaya ndek mau Kang Mas. Sampun Pak Minto. Maneme, maneme. Nyapa? Tak kira kok jarwo mang titik-titik. Dilapi to Kang Mas. Tak lapi wong. Ya gawe tisu no. Iya. Mosok bojone tercinta ora dilapi. Nduk, niken. Nggih. Lapono karo sawal bantal iki no. Mboten wonten gombalmu ki ya ngoten niku to. Ngono sawal bantal ki cepotno iki. Jipuk kesete pakanmu ki lho penak. Ki nglapi iki. Lah niku tas kene sapi teh. Pak Tomo e po. Mak Sombro mu arem ke, kowe ki gembos ke. Kang Mas, niki kula lapi nggih Kang Mas ya. Ampun, ki mau wis tak dilati lho tisune. Wong ayu ki ngene iki. Ayo dimplak. Wes. Dintekne ya ben ramu badir. Heeh. Ayo. Ki wong maron ragya wong ayu, lek ben bosok kowe. Ning kula niku malah remen sing elek-elek kados panjenengan ngoten. Lah sebab apa? Lek umpami sing ganteng-ganteng niku mestine selingkuh, mesti menyakiti. Ora mesti. Mesti. Ngejar wong ganteng ora tau selingkuh. Ya sok mbuh lek sok. Sesuk pula. Lek pomone wong-wong elek iki ya diculne nek nggone alas, diculne nek ndi-ndi iki wis bebas. Wong elek. Iya, bebas. Culne ibarate pitik digusah ngene gek mangan dhewe. Oh iya to mongi soalnya ana nek sing gelem. Heeh. Lek wong ganteng piye no? Lek wong ganteng ki mesti menyakiti hati. Nah, iki lho. Berarti Mbak Niken ki ngerti. Wong ki golek bojo lek wedok mendingan sing elek timbang sing ayu. Lek ayu ki ana watese, umur 17 ngantek 45 ki ayu. Ning lek wis 45 nggo, kuwi ketok eleke. Ning lek elek wit awali elek tekan tuwek panggah elek kuwi awet. Lho, ning lek Buminto ki ora. Lek Buminto iki awet ayune lho, kawet sik ambek apa? Kawet sik cilik sampai saiki ki jek awet wae. Buminto, panggah awet ayu. Soale Pak Minto gelem ngragati lho skincare kuwi gelem ngragati. Balik sampean ngono apa ya gelem wong ragati aku ngono kuwi lho aku kan ya pengen to pokok skincare ngono kuwi. Ya ya. Ya ya ning ngene lho. Aku kuwi pengen. Wah. Ya ya. Aja marah-marah to aku gak suka aku dibentak ngono kuwi. Ora, ning ngene ngerti ya Pak Minto bener ngragati kuwi ngempet. Aja sia-sia lho sampean kok tak tekokne ning gone Pak Minto. Ngempet piye? Ngempet piye? Ya sing jenengan niku secara terpaksa ngono Ibu Minto niku terpaksa mboten ikhlas. Ngempet iki ngempet piye? Lho ngempet nguyuh apa piye kok? Skincare ya piye? Biasane kan 500 nang 250. Jare sapa? Pak Minto. Kok 500 sih lo? Lah piro? Sekarang itu minimal 1 juta. Lah 1.500.000 toh?
tapi bar dibayari kuwi nanggen aku piyo-piyo bos sambatku ngalah-ngalah kok kesrempet bis ngene ngono lha nyapa tas skincare apa skincare skincer wah skincer biayani 2,5 juta ngene ngono Pak Minto tapi nek di hadapane Bu Minto kaya-kaya ndak duwe anu bos ya rapopo ngono ate kok omong-omong lho lha piye iki bolaku ya kancaku ya. Jare aku bojone sampean, jare bojoku. Bola. Melek aku ndek bojone melek, cie cie. Ora melek, ning aku nggumun umpama niken iki gelem marah wong iki jan wong sungguh. Lelek niku kan lek nggih beda keyakinan. Nah, lho, beda keyakinan. Beda keyakinan, beda keyakinan bos. Sampean yakin aku ora yakin. Simpangan. Ayo, teruske kaya ngapa? Jaga ganti gembos, golek i, sama mana bos? Golek i. Jadi ya, kita seng nyanyi seng di seng suara paling tebur, niken. Lo, coba balik nih, golek i, golek i. Lah wong lanang nggoleki pore yo goleki. Lah golek wis teko encok-encokane pad iki lho bro. Apa we? Mbah. Ndak paham aku. Heeh, cek cilik. Jarwoe ra roh kok we. Si podang jenar. Jalna. Cengkokmu no, golek si podang jenar. Ora usah diunggahke, ning malah ketok manise. Oh nggih nggih. Golek si podang jenar. Aja ngono. Jenar. Ah, Dewi. Oh, gengge. Si podang jenar. Iya. Yes. Hebat. Ya ngono kuwi lho. Aku ya ora roples. Sumpah. Cengkoknya nganggo cengkoknya Pak Di ngono ya no, wah manis banget. Oke Pak Di, siap. Lanjut. Hipopunga. Karo brakur ini wong ayu. Hengar. Mbakur ini kebungaan. Nyanding bisa tetep cengkok kaya mau dadi Mas ndak usah diunggahke tombo sip bagus ya sak tembange kaya ngopo pupuh ingkang sepisan garapi alus sing kedua nganggo cengkal gonggominan Mas Gembos Bekso tayu pak dados yuk Mbah Dut gak kalah rum Mbah Dut tau ya iso awan ning omah wis ora kerasa oh ayo podang kuning katur Mas Toijan ingkang wonten Ndongko. Mugi segenap kulawarga ingkang wonten Ndongko. Panjenenganipun bapak jari dalasan Mas Toijan ugi keparang mirsani live streaming channel Kiminto Darsono.
kuning. Etireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen akan nyanding semirah. Niken. Nggih. Pasukan Udanawu janek nyawang gak kedeblas. Alhamdulillah. Pasukan Udanawu. Komplit. Udanawu. Wit soko piring wetan nganti Udanawu rawuh kabeh. Iya. Nggih, alhamdulillah. Mas Gembos. Nggih. Masuk mben tanggal 3 ning Desa Tanen Rejo Tangan Tulungagung. Kanca-kanca Udanawu manggis sedaya mawon wonten Tanen. Kau tak belke sing di omah engko Mbak Niken tak suwune ben dirawuhke. Nggih, siap. Mungkin kalau tambahane. Dapurmu. Numbah nambahi, numbah nambahi. Tambahi donga. Nggih. Dadi lek ngomong ki sing jelas lho, kok ora urung sing dijaluki kene. Tambahi donga. Ayo yen si podang andut hati keprana yo langsung Mas Diko, kayak apa?